kang
semujud dumateng arsa Gusti Kang Maha Suci lumantar kang kawah adi-ari
besar sedulur papat ing pacar. Ana ing badan jiwa ragaku kang awujud abang, ijo, kuning, putih, ireng. Siapa sujud marang Ibu Pertiwi, Bapa Kuwasa manunggaling angkasa sedulur ingsun kang tak sebut Sastro Jindro Hayuningrat. Pangruwating wadak diyu Raga Sukma Nur Cahya Kondamana kang adoh tanpa wangenan, kang cedhak tanpa singgolan, getih kelawan pesen ayo sumangga tanyo tak wenang laksa dadi sawiji marang raga jiwa nyawa lan sukma sijabang bayiku. Mugi-mugi tansah pinayungan rahayu wilujeng